Sidik-sidik gen roto ya mbak ya. Jekerso duet pak. Wah niki nembe masuk angin. Masuk angin pak. Oh nge. Anje ha-ha. Kok ini ngomah lho. Wah jan. Sinten mau sing sing ngendi kok ini ngomah wah sinten. Ayo. Wah iki ha-ha. Monggo kang mas kuatri duet caping gunung. Boten saged. Oh Allah. Iya iya mas, kami ngejak gelut loh. Wah, janda. Wilujeng siang yang kakong. Wilujeng. Anje wilujeng. Pripun yang campur sarinipun sae ya. Pun kersane mripun. Alah alah, ora gatok. Kersa nyanyi ya. Mboten. Mboten kuat. Ten. Walah, wis ora kuat, Nduk. Oh, wis gembos. Kok gembos lho. Anje. Panas hutan. Aja masuk dan awan nasawan nasut dan naleng naleng capek guna dilem. Dilem pripun Kang Mas? Kene lambenen ayu niku suarane apik men ngoten. Lah terus? Lah menika engang ngelem niku. Oh, ha
sing piyane cilik. Ah, anjir. Pripun Kang Mas kersa duet kalian kula Kang Mas? Niki jeng kapan-kapan wae nggih, Mbak. Niki soalnya wektane pun jangkitna ajeng ganti gen. Ah, jan, sak grup isinan kabeh. Wonten mriko? Lah mriko pundi? Oh, laus pokoke mriko. Anjir. Mosok nandangi anake lho, Pak. Wah.